Malah tenane bledros ketemu Mbah Kakung meneh. Mesti dulur-dulur kidha batin. Saben-saben Mbah Kakung ki muncul mesti nganggo warna ireng. Lah ya kudu cerdas le penggale le mikiri kok ya tak critake. Apa sebabnya kok nganggo warna ireng? Iya ana tujuane lho. Siji dasare favorit Mbah Kakung warna gelap. Penting wong ora gelap. Ping pindhone dinggo ciri khas Mbah Kakung wis ngene iki ora iso nek kon rapi Mbah Kakung. Lah ping telune ireng ki nunjuke persahabatane apik. No tetembungan rukun agawe sentosa, cerah agawe bubrah. Warna kesenengane Mbah Kakung ki seneng bersahabat, seneng paseduluran sing apik. Wis ngono wae.